dijelasaken ritual kangge tolak balak kali musibah mana. Ritual tolak balak karo musibah iki tapi nomor siji yakin ya Le. Percaya diri. Dadi tolak balake ya cara setiap arepe mapan sare kan ya wis tak omongi to. Tak kon maca ana caraka diwol awale kuwi kan tolak balak. Terus saiki ngene, aja nganti salah kaprah ya Le. Kebanyakan wong iki tentang umur panyuwunane Duh Gusti kula mugi pinaringan umur panjang. Ngono ya. Lek perjalanan wis nglakoni kaya sing diomongne Mbahno iso mandi cangkeme dhewe ya Le. Contone dadi kembange amben mati ora mati kedawan kuwi oleh-olehane njaluk umur panjang. Lek mbok munggih Mbahno tak ralat aja njaluk umur panjang ya. Iso lek arepe mapan sare, lek kelingan Duh Gusti kula nyuwun tambahi umur sing dinten sedalu. Terus tolak balake maca Hana Caraka diwolak-walik. Sesuk ya ngono arepe turu. Njaluk tambahi umur sedina sewengi. Contoh ngene ya. Wong modar lek rawan bengi enggak? Lah ya wis. Kekuatane uripe menungso iki gur sedina sewengi. Tapi sik kuat ditambahi sedina sewengi neh. Tambahi sedina nganti tahun-tahunan. Lek wis ora kuat ya digletakne ora. Dadi aja nganti pisan-pisan sing ngrungokne suarane Mbahno aja pisan-pisan ndonga njaluk umur panjang. Apalagi menjalankan apa yang dikatakan Mbahno. Saiki ngene lho ya Le. Sing wis padha ngrungokne suarane Mbahno, tak jaluk aja sampai cuma menjadi pendengar. Dadine ngrungokne suarane Mbahno iso cerita digawa rono-rono ngumuk. Gak enek asile Le. Iso pinter tapi ngumuk. Yang saya minta jadilah termasuk pemaine. Jadi ini aja gur pendengar, jadi pemain. Ben oleh bayaran. Contoh, tumprakno wong delok wayang, lek dadi penontone wedalange apik nebah, ngelem cuma itu ya. Wes seneng. Tapi lek melok dadi pemaine paribasane tungkang ringkes-ringkes bekakas tawa gur ngegong ya Le. Bar wayang mesti untuk gajian. Sing tak masuk ning ngono kuwi mau. Jadi ndak katanya, jadi ngrungokne suarane Mbahno ada hasilnya. Ngono lho. Nah, kan kadang enten, Mbah. Yang niku kan tujuane kan nyuwun niku nggih keselamatan, nyuwun napa niku kangge tolak balak niku enten griya kadang dipasangi tumbal, ngoten niku pripun Mbah matur jenengan ngoten niku. Saiki omah kuwi mau lek sering dingge melek wengi, kono-konoan secara tidak langsung cara nek sejotan tumomo Le. Boleh apa kuwi tumbal ya sik gayane menungso to. Tapi kene wis pasrah. Penak lek kan. Mboten usah nggih tumbal nggih. Alah. Arep mbok tumbalono nganti rangkeping 17. Lek perbuatamu ora pas ya panggah kenek. Nggih. Mangkane ngunduh wae ing pakarti. Ngono lho. Nggih. Lah sing tak omongne wong sing wis iso nglakoni laku temen liwat dalan siji bener. Iki ora sah tumbal-tumbalan le. Sandar. Aduh, tapi wong percaya nggih kuwi lho. Lek dasar nggih percaya diri, takulah diri sendiri, aja nyalahne aman klenyam lho. Mbah, berarti tiyang rumiyin wonten niku kan enten nggih nek ngantos umure ngantos 100, ngantos niku nggih. Saking niku Mbah sering saiki ngene. Iki aku ya kan diomongi Mbah Buyutku dhisik ya Le. Kalau ndak salah umure buyutku ya nganti 120. Terus sak tekoni jane nganti diomongi ngene. Arep njaluk umur pirang atus tahun, iso. Tapi apa ya iso lakoni. Lah terus sak tekoni to, lakoni piye Mbah? Lah lek sukma jelas sukma jati ya. Sing paling angel golek gawe raga jati le. Lah terus lah sing diarani raga jati ki piye Mbah? Saiki ngene.
Dadine wong urip ki mulai cilik nganti dewasa niki mau sing nggih gedhekne ragane iki mau barang salah apa barang bener. Lah lek barang bener apa sing wetu teka kringete dhewe kuwi kena diarani raga jati, ya ora gampang lara, terus ragane ya ora gampang amok. Kuwi arepe njaluk 700 tahun bisa. Contone lek saiki wong wis niate golek raga jati nang alas mangan yes apa anane wetu welune ora ngangge sing nika-nika. Lha engko iso dadi raga jati. Lho amohe kan ya ragane mangane kangge kimia-kimia. Raga jati sing dipangan kudu alami ya cara penghasilane sing bener. Saiki ora berduli dhuwit lek ngapusi dipakakne anake, mangkane anake omongane angel. Mbah nek ngonten berarti kados kematian ajal ngoten niku kematian ngoten niku nggih saged ditunda mbah ngoten niku nggih. Bisa. Bisa. Tapi ada batasnya. 1 kali permintaan. 1 kali permintaan. Saya pernah membuktikan dek ngenani tahu tak rocehne. Termasuk dulurku dhewe. Nggih, nggih. Engko lek tak baleni ya nggih dhisik wis enek. Nggih, nggih. Enek wis takokne dhisik kok. Nyatane ya kabeh panguasane Gusti Allah ya, Le. Bisa kabul, bisa tidak kan ngono. Kenyataannya kinabulan pas mbahno itu. Ngono lho. Anake menungsone ya saiki enek sian. Kenek ditekoni. Gitu. Kienten malih Mbah. Nah, minta dijelaskan ritual memanggil kekuatan sedulur papat Mbah no. Nek tembung memanggil kekuatane sedulur papat iku teke sik bento. Berarti lek memanggil di sana ya. Nah, sedulur papat itu sudah menjadi satu. Sudah menyatu gimana? Menyatu harus diakui lambat laun diberitahu. Jawabannya cuma itu aja. Memanggil koplo. Tinggal kita bisa merawat apa enggak? Iya. Dengan ajaran cinta kasih nanti diberitahu. Wis lek ratimno tak koplo-koplone kon rene. Dengan kata-kata memanggil sedulur papat ki wong koplak. Bah, ketika manusia ya, sedulur papat kan sudah menyatu dalam diri kita Mbak ya. Ya. Jika tidak dirawat, nah, terus apa Mbak resiko? Apakah dari keempat unsur tadi itu akan pergi atau bagaimana Mbak ini? Kalau perginya tidak. Tidak ya. Tidak. Jadi maksudnya kalau udah dirawat, ya lire ya manut karo cara rasa jatine le. Saiki ngene kan sedulur papat iki mau kan cara kekarepane kan dhewe-dhewe. Contoh, lek ngetune sedulur papat sing jenenge alu amah sing rupane ireng, lek ditutne senengane mangan karo turu megahe aras-arasen. Wis contoh. Lah lek ngetutne sedulur kuning, isine gur kesenengan. Lelek sedulur apa nganti duwe kekuatan, duwe megahe rasa, duwe cara anu greget iki mau krana ngetutne sedulur abang mau, amarahe iki mau. Mangkane keseimbangane sedulur papat iki mau lek kabeh dituruti jenenge normal. Harus disamakan di keseimbangan. Mangkane gegambaran iki. Kreta kencana tinarik jaran papat. Kreta kencana kaya dene raga iki mau sing narik nafsu papat iki mau. Dadi bisa mengendalikan kresnane. Disamakan caraan putihe dituruti, abange dituruti, kuninge dituruti, irenge dituruti. Jadi keseimbangan jenenge normal. Makanya ndengenane kan tak waca. Aku nantang paranormal tak tekoni liwatmu dalan ndi kan kuwi ya. Terus tak duding lek ora liwat dalan sedulur papat 5 pancer, hati-hati kan ngono kan. Bener. Jadi aja kata-kata cara menarik sedulur papat. Mencari Tuhan barang iki salah. Salah kaprah, Mbak. Salah kaprah. Wong Jawa jelas ya sing nang ngarep mau ya. Wong Jawa spiritual iso nemokne suwung sejatine ngono tanpa hambedane tan kena kinaya apa ya. Nggih. Sampai diresapi iso muni ngrasakne manunggale kawula Gusti to.
terus dirasakne neh nganti oh lek ngono urip karo sing uripi dadi siji. Jadi perwujudan mangkane sing wis dadi siji Sang Hyang Tunggal. Wis. Dadine ya iki Allah wujud. Golek aku ngomong Allah saeno. Nabi saeno. Ngono kan. Imam saeno itu salah. Mbak nah sepatutnya kados unsur sekawan wau seimbang. Nah, kedah lelampahan apa Mbah? Apa sing wis tak omongne ora lepas teko basa dina kelahiran. Boleh di poso dina kelahiran ki mau hari kerayan, hari jadi, hari selamat, hari kejayaan. Kedah selamat tinggi Mbah teng kelahiran niku. Lah iya to, mangkane kan ya kenyataane terus tintingane ini Mbahno ya cara adus mangan turu kan perwujudan iki sing diajak to. Nggih. Raga sukma ayo mangan, raga sukma ayo adus, raga sukma ayo turu, raga sukma ayo nyambut gawe golek duit. Saiki sakndene umpama gasarane enek uripe lek ora enek raga sukmane ora gentayangan kira-kira. Dengan adanya perwujudan ini serba komplit, ya iki kedadiane diarani manungsa sing sempurna. Ya, tangan kena nggih ngene to. Nggih. Kuping kena nggih ngrungokne, mripate kena nggih nguwasi, irunge kena nggih ngambu, cangkeme kena nggih ngomong. Kan komplit kan? Sikile kena nggih mlaku, dituki utek pisan. Kena nggih bedakne antarane salah karo bener. Konsultasine karo sing diarani Gusti bagus sing ati mau. Kan laporan seret ngene iki piye ngene iki salah apa bener tekon-tekonan iki le. Kuwi sing wis sak lakoni lek urung nglakoni percaya ya monggo, ora percaya silakan. Antarane urip karo sing ngripi takon-takonan. Ngono lho. Musyawarah terus ditanggapi, ngono kae piye? Ya ngomong salah apa bener aku umpama maling piye? Ya lek kowe gelem ya monggo. Resikune maling. Ngene iki omong-omongan dhewe ora sarana-rana. Ngono lho. Ayo dirasakan menengo renungan muni kok. Nyapa to aku ndek sing ngono apa sik salah terus digoleki salahne. Wah aku ndek ingin ngono kae karo diselantap wong apa omong aku salah. Omong-omong terus iki. Engko jawabane iya karo ora lho. Salah karo bener kuwi. Saiki ngene lho, antara salah karo bener iki kan tipis banget bedane. Dadine lek sing cara ditata, sing kene bener iki urung mesti salah, sing salah iki urung mesti bener to. Selisih saitik ini dadi salah ya. Padahal sing salah belum tentu benar, sing benar ini belum tentu salah. Ngono lho asline. Kula niki rumiyin tasih inget Mbah. Kali Mbah nggih, kali Mbah ten Rio nggih. Ketika beliau niku dahar, nah niku ten gini piringe niku disisakaken sekedhik Mbah. Kula tangkleti. Terus kok nah iki engko jadi mangan dulurku. Nah ngoten Mbah niku leres napa boten? Piye Ya niku kan piyambake kan dahar nggih. Nah niku ten gini piringe niku enten sisane sekedhik. Nah kula tangkleti lah kok ora mok entekno terus kajenge dipangan kali sedereke ten raga niki ora masuk akal. Ora masuk akal, tapi lek mbok malak digua, dipangan urip sing nang isore awake dhewe aku setuju. Ngoten iki. Engko dipangan semut apa dipangan apa ya? Lek omonge kangge dulurku sing anu kuwi gur pinter akal-akalan, gak masuk akal. Wis. Aku lek ngono-ngono ki nanggap lek pertanyaan, tapi lek pertanyaane teko syariat koplak aku. Malah bingung bagi. Ya tekono ae lek sing nang syariat ya kan garise dhewe-dhewe ta le. Ya teko Pak Yai sing tau ngomong ning ngono kuwi. Lek Mbahno ora tau ngomong ning ngono kuwi, tapi lek Jawa siap aku nek kok ning Mbahno. Dadi sampean gak mumet ya ngono lho. Dan ada jalurnya sendiri-sendiri. Nek misalnya badhe niku Mbah manggihi leluhur nek sampun kabul ngoten niku enten rituale napa mboten Mbah? Ada. Enten nggih. Tapi bolak-balik kantene ya kudu mangan ngurangi mangan karo luwe le.
panggang. Panggang ngurangi mangan karo luwe, sing intine kan kepengin cethuk leluhurku. Ya terus dikei sandingan di cara anu dia diundang. Tapi sing diundang kan ruhe. Bukan jasadnya kan ya. Terus ya jenenge asmane kan. Cara min ya, bare cara Pak nang Pak ya. Pak kawula sowan sungkep bekti, terus ngaturne ya. Nggih. Daharan Gandharasa katujuaken dhateng sukmanipun Bapak, kula kepengin panggih kalau rohipun Bapak. Tapi bolak-balik kanthi laku ya. Nggih. Boleh Mbah Nong ini menyatakan, ayo lek ra pengin nganu ya dadine ditunggoni ukurane nganti 3 bengi. Melek wis roh tenan iki lho. Nyata Mbah nggih. Malah ayo dibuktikan, ayo wani tak tunggoni. Terus sing arepe mbok undang sapa? Golek nganti sampean kesirep ya, senajan ora roh dalam mimpi nyata nanti. Berarti dewa mimpinya mudun. Karena apa le, Mbah No percaya karo orang spiritual ya. Nggih. Roh ki langgeng tan kenane ngowah. Sampean tau mbuktekne, tau mimpi karo wong sing wis modar ora? Nggih, sering, Mbah. Lah ya tau omong-omongan to. Lah ya wis, ya ngono kuwi pertine. Dadine jelas ngono lho le. Meskipun leluhure niku sampun kapundhut berpuluh-puluh tahun nggih, saged niku Mbah. Masalah diarani ya kaya ngono kuwi mau lho. Roh langgeng tan kenani ngupah. Nah, ini buktine karo nyatane ngono kuwi mau. Jadi ora siji loro telu papat contoh sekarang wong sing padha rene. Nggih. Kebanyakan mimpi tentang ketemu Bung Karno. Tak kira ya le tentang mimpi ketemu Bung Karno orang se-Indonesia ya. Bahkan jutaan manusia yang mimpi kepingin mimpi ketemu Bung Karno ya. Tapi kalau bertatap muka secara langsung ya, dalam langsung ya bisa samun bisa ya atusan. Bukan cuma Mbah Notok. Ayo rungokno wong sak donya iki. Tentang Bung Karno lho. Tapi kenapa ya lek enek ngimpi cetuk Muhammad dadi masalah ya? Kalau dinilai Muhammad yang manusia ya. Manusia, Mbah. Lah ya kuwi ya tekokno, aku gak wajib jawab kuwi. Wah, ketemu Muhammad diomongi ngene. Ngono kok dadi masalah iki sebabe apa? Kuwi aku gak wajib jawab ya. Tekokno Pak Yai ngono kan. Siki sing tak omongin tentang Bung Karno, di dalam mimpi kecetuk Bung Karno, wong sak Indonesia jutaan orang. Lek ketemu secara hakiki walaupun samun atusan bukan cuma Mbah Notok. Banyak, Mbah. Ya wis mangkane aku ngomong apa enek iki. Bantahan lek mbok bantah ngono lho. Itu bagi orang yang percaya loh.